dilat tak mute mesti mari. Lara mripat. Lah kok lara mripat wong aku keblathok, ngono kene tanggoku keblathok iki didilat dimut mari. Kuwi yen keblathok. Beleken kuwi didilat dimut mari. Yen dodone sesek. Padha dilus didilat dimut mari. Yen wetenge mules. Padha dilose didilat dimut mari. Nah, yen anyang-anyangen. Piye? Ya arep mbok dilat mbok mut. Oh gak ketok iki nek Pak Dene moro aku ketokane acara. Awakmu ngerti ra bedane iwak karo kowe? Apa enak bedane ya? Yo enek to. Lah lek iwak kuwi bersise lek awakmu ora berduit. Fakta. Jangan nyek iki. Lah iki neng iki mesti ngerti iki. Pak enggak ngerti kene cah iso. Apa bedane soto karo siti? Bedane yo Getmi no. Ngawut to. Lelek soto kuwi mihune putih, lek siti kuwi mine ireng. Gak arep awe. Apa soto nih? Siti nggih. Oh malah tak diajar ndokmu engko. Lelek soto kuwi dagingnya disuwiri cilik-cilik kata ya. Lelek siti kuwi dagingnya gede menul. Yo, jangan arep aku sumpah arep aku. Sotone ta? Siti ya. Oh, tak panggang manukmu.